Sabar, dino-dino kon buka warung ae. Dah neo aku ndek bojo. Loh. Mangan nek sing nyepaki, kesel nek sing mijeti. Umumnya morning person ki yo ngopi, iki kok malah kon buka warung. Lah yo, sabar neh. Lek, tumbas. Lek, tumbas. Walah, yo wong iki nendi kopok apa piye? Tibake. Lek, tumbas. Astagfirullahaladzim. Suaramu kok bledek, petuk apa kene-kene? Lek, tuku roti lek, age lek. Gage ndang doli saiki lek, pokokan saiki. Gage lek, roti. Nyah. Ora iki lek, roti seksi tok kok iso. Nyah, iki. Walah lek, malah mie buahan iki piye? Ki efek kesuwen jomblo ki. Wis tuwek, jomblo ngisin donya. Yalah, urip kok men salah ae. Ya wis kene njupuk dhewe kono. Karepem kono. Mumet aku. Turun neh. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bu Seger. Bu Seger, duh. Tumbas nopo? Aku celokno Bu emae, aku pe omongan penting soalnya. Nggih, sekedap nggih. Nggih. Bu, enek sing goleki. Sopo? Gak kenal. Ora kenal golek aku. Aku yo gak roh kok. Mbok takoki muni piye? Enek penting jare apa omongan. Enek apa yo? Walalah ayune pacakane blenger. Marai aku pengen utang. Piye omongmu, Mang? Pengen apa ora aku ngene iki? Utang. Catetane wis mulai ujung kulon sampai ujung etan. Kuwi ya iki sampai utang neh. Alah, utang kurung bek sak buku kok. Oleh ya. Oleh utang iki wis akeh. Kon dhuwur buku sampai kok ngisor. Walik nek kon dhuwur sampai kok ngisor. Kuwi sok apane olehmu bayar. Kuwi sampai utang neh. Utang kok terus ki lho. Aku kita omongi aja ngesakno, awakmu kira tak utangi. Utang iki dadi cicil sithik-sithik ben kalong. Aja nek epeh aku nganggo ngene iki dhuwitku akeh ngono ki terus mbok utangi iki ya ora ngono. Wong ndek utang ki ya mbayar. Aja terus utang. Mbok tumpuk kapan oleh membayar? Aku ki ya pengen tuku gelang neh. Makane utangmu ndak bayar. Iki lagi loro utang apa gelangku. Kalungku lagi siji, aku pengen teh sedowu. Ngalamon ae. Kesurupan lho engko. Kok ngalamon ae? Apa kangen mbek aku piye suwe ora tak dolani? GR meneh kowe. Kowe ning dia gak tau ndolani aku. Sombong men duwe pacar apa? Ya iyalah, masa dolani kowe terus? Pacarku lak cemburu. Kowe gak ndek kanca jomblo ngono, jajal kenal kayak aku. Aku bosen jane jomblo terus ngene iki. Enek, ape njaluk sing spek piye? Sing gedhe enek, sing cilik enek, sing gedhe ngarepe enek, sing gedhe gurine enek. Karek milih sing piye? Sing menerima aku apa adanya.
Mbak, beli pop es, Mbak. Iya. Rasa coklat. Coklat. Ojo lali ditambah cinta, Mbak. Iya. Ini kayaknya bukannya Rara ya. Ra, kebetulan ketemu kowe. Kenapa? Aku udah misi, Ra. Ayo Rene tak kandani. Cisapun resinem. Ayo tak kandani. Dan Bocah iki ngopo le? Ngopo? iku Ra, aku duwe kanca jalanan. Kowe gelem ora tak kenal lo. Apa ya? Sapa? Bocah iki ya rada ganteng kan ora? Ayo tak kenal lo. Ganteng. Ayo. Lah kancanem ki gelem ora karo aku. Duh, bocah lo malah kuwi lagi golek. Bocah piye? Bocah iki wah jos. Piye? Dewa rengko masalah. Apa kuwi? Gede, dawa, ireng tur kaku. Piye tak telepon ya iki? Tenan. Sik, Coba sing telepon sik. Halo? Yo? Neng ndi? Sibuk apa ora ki? Neng basecamp biasa ya Rene, tak kandani penting ki. Ya. Ora tenan. Iya, wis tak aman-aman. Mangan endi? Neng omah kok Ya wis, tunggu sik yo. Ora ne? Iya. A few moments later. Kuwi ya sibuk ana. Iya ora kuwi. Jas ya. Masak kancanem. Iya. Enak apa iki, Ma? Ku ate mbok kon ning base camp. Enak info apa iki? Jadi mbak kan golek kenalan. Endi sing ndi? Lah ya sing ki leh, nih. Kenalan sih. Jenenge sampean sapa, Dik? Aku Rara, Mas. Lah sampean sapa? Aku Dio. Oleh njuk nomor WA-mu apa gak? Ya nomor WA-mu catet. Ya, Mas, nomor WA aku. Nggih, suwun yo. Ya wis yo engko lanjut ning WA neh aku ape mulai sik jaga warung. Iya. Ya suwun yo, Ma. Apik wis ta. Kesibukanmu apa iki, Mas? Kesibukanku ya dodol buka tutup warung ning omah kuwi. Masa sampean jomblo, Mas? Ya jomblo, sapa sing gelem karo dapurane kaya aku ngene iki? Tenane jomblo. Iya tenan iki. Aku gelem. Apa? Gak, Mas, gak. Bukanem apa iki? Kesibukanku ya ning omah. Yo kadang yo sok sibuk. Lho. Kuwi lak anak ibu seger kuwi. Syuting iki berita hangat iki, engko tak kirimno wonge. Ih, amit-amit ya Bang Babu. Ben tak intik wonge pacaran. Tak kirimno wonge engko. Wah, mantap iki. Tak kekno ki engko aku diutangi iki engko aku mesti. Aku langsung setor info iki ning Bu Seger iki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye nek opo? Opo sik tak patenane sik piye? Piye info terkini, Bu. Iki masalah Dio putrane jenengan. Kena opo anakku? Aku bar mergo ki Dio. Ning ndi sampean sing genah? Iki lho, delok iki. Delok. Lho. Ning ndi kuwi karo sapa? Yo, Delok iki. Dio konangan pacaran yo. Pacaran sampe anake sapa kuwi? Bocah endi? Bocah endi? Sampean ro apa ora? Sampean ke info aku kudu jelas lho ya kuwi. Aku ki gak baen-baen nek golek mantu. Kudune bocah sing bener, wetone bener, madhep omahe bener. Kuwi ngekek info kudu sing akurat. Aku mau baen-baen soalnya anakku ki ganteng Aku kudune tak olehno bocah sing bener. Oh, aku sugih golek besan ya sing sugih. Nah, ngono. Apa meneh wetone? Weton kuwi nomor 1. Aja sampe tiba pegat, aja sampe tiba pati. Kowe ngekek info kudu jelas. Saiki sampean tak kei tugas nek ngekek informasi aku koyo ngene iki, kudu roh wetone cah iki apa? Anake sapa? Madhepe omah madhep endi? Yu, aja sembrono. Sampean sing ngekei info, saiki sampean tak kei tugas goleki
Opo-opo sing tentang infone bocah iku, tentang wetone, tentang opo. Aku gak mau bahin-bahin tentang anakku dia. Kudu entuk sing nomor 1 sing jos. Saiki sampean ndang budal golek info, engko gampang yu, engko tak kei hadiah nek sampean golek info sing akurat. Yo, Yes, yu, aku tak golek info. Yo lah budal kaki cepetan. Yo, tenang, ndang. Makasih ya Mas wis dijak dolan. Iya, Dik, padha-padha. Tapi yo ngono ora iso ngajak ning panggon mewah. Gak apa-apa Mas, penting aku seneng. Ayo mampir nang omahku sik Mas. Iya, ayo. Mas tak celokne mamaku sik. Iya, Dik. Mah. Mama. Nduk. Mah. Mama lagi isah-isah ki lho. Iki enek sing tak kenalno. Ya, sik. Ya, Mah. Piye nek apa lah? Mama lagi sibuk kalau isah-isah cek umbah-umbah, cek nyapu, ngepel, rombal. Enak apa? Iki lho, Mah, enek sing tak kenalno. Sapa kuwi? Seseorang. Ini mari nih manjung gak sik, Mah. Sik, sapa kuwi? Kowe pengen nalno sapa? Sapa iki? Cah ganteng iki sapa iki jenenge cah ganteng? Alah. Kok wis nggo mulih cah lanang iki sapa sing ngajari? Met Bu, nami kula Dio. Ngapunten lek kula mriki mboten beto napa-napa. Ah, ora apa-apa le. Lagi mau calon bar kok ngendi? Ya biasa emang macan nom jalan-jalan. Alah. Lah mam ndi le? Nggih kula caket niki mawon putrane Bu Seger. Alah, anak Ibu Seger. Nggih. Sing nomor piro? Sing nomor setunggal. Mbarepe Bu Seger ah. Nggih. Alah, lak tonggo kene dhewe ya. Nggih. Lagi apa, Mas? Niki dolanan HP ndelok TikTok. Ibu apa yang ngomong sedelok? Lungguh. Nyoploki gelang le. Gelangan Ibu tak barang ngomong. Ibu tak ngomong ya. Apa? Kayak kan wis gede. Ibu krungu-krungu kok kowe ndek pacar. Lah kenapa? Loh, ibu kan yo ngene le. Keluargane awake dhewe iki kudu ki nek duwe pasangan, wetone kok keluarga apa. Kuwi iki diitung tenanan le. Lah diitung marai apa to? Loh, Bunda takok iki ngene lho le. Kowe wis ngerti gak kuwi bocah sing mbok senengi iki wetone apa? Yo gak roh, yo penting kan aku seneng. Lho aja ngono. Wong ya aku yo wis gede iso nentokno pilihanku. Pasangan kuwi Lare nentokno weton barang marai apa? dirungokno ibu sik nek ngomong. Pasangan kuwi dienggo selawase saumur hidup. Dan nek kowe salah hitunganmu, nek dihitung Jawa kowe tiba pegat apa pati, iku gak apik le. Wong hitungan Jawa lho. Lho hitungan Jawa awake dhewe iki kok keluarga sing bener-bener ngitung weton iku mau le. Yo gak Lah iso. iku anake sapa sing mbok senengi iku? Ya anake menungso no. Wis ngerti anake menungso le gak kira anake curut. Tapi ki maksude ibu iku bocah iku wetone apa? Anake sapa? Kok keluarga apa? Kabeh ki ndek pasangan kudu diitung bibit bobot bebete. Dadi iku Alah, menentukan. marah apa? Penting lah. Menentukan Loh. kowe sok mben ki omah-omah delok ibu iki. Omah lak pikir sok lah. Ibu iki delok dihitung tenanan karo bapakmu. Ya dadi sugih. Delok gelang ngiwa tengen sawah hektaran. Oh, Penting lah padha-padha senenge sing ya wedok aja padha senenge ngono kuwi. Yo ngono. Ibu gak setuju le nek kowe ngono ki le. Yo gak Ibu wis iso. golek informasi nek kuwi mang wetone ora bener. Ibu pokoke kudu kowe putus karo cah iku. Wes yo Bu yo, saiki ngene, rasah melu-melu urusanku. Aku wis gede iso nentokno pilihanku. Ya ora ngono le. Aku kadung cinta. Cinta ki yo gak koyo ngono kuwi le, Moh, pokok dipikir moh. dhisik. Moh lek gak karo dekne aku Ibu moh. pokoknya gak setuju. Yo wis, pokok aku gelem karo dekne, lek gak karo dekne aku moh wis titik. Aku gak setuju Moh. le. Le. Bisa to yo aku ki terus kudu piye? Mau tak omong bapakne piye solusine cah kuwi anak lanang siji nek kandhanane angel kok ngono kuwi. Ya Allah, muga-muga anakku diparingi sadar ben gak gelem karo bocah kuwi. Hitungane Jawane ora mathuk ya Allah.
pencet Shopee. Mas dia telepon. Halo Mas. Kenapa Mas? Iya, iki lagi santai. Apa ngomong? Ngomong apa Mas? Hah? Piye Mas? Sampean ngomong apa? Kok iso lho? Mas aku mah. Soalnya aku sayang banget karo sampean. Aku nek gak karo kowe Mas. Piye le Mas? Ya wes aku tak nanan ati sik. Aku soalnya ki cinta banget karo sampean. Aku ya mah ngene iki. Ya wes aku tak nanan ati tuku sik. Ibu. Aja nangis sih. Ngomong sih. Ayo. Ibu gak ngersani aku, Bu. Alasannya apa? Gara-gara wetone gak cocok, Bu. Bu seger wi. Ngomong gak cocok wetone terus gak oleh. Iya. Tenang. Iya, Bu. Ora mbok tekokno sik piye tapi yang ngono ki tekokno sik ora. Ini Mas dia ngomong ngono dhewe nang aku. Ki mau dia telepon anakmu. Iya, Bu. Terus iki piye aku soalnya sayang banget karo Mas dia. Aku mau nek gak karo Mas dia aku mau, Bu. Aku mau. Sik. Iya, Ibu ora. Wes ayo takjak. Ayo ngene, takjak. Wes takjak golek dukun. Ben Bu seger lileh hatine. Bu seger lileh ben ora mekengkeng ngono ae. Ayo. Apa dijeneng ndi, Bu? Takjak ning dukun, Nduk, ben Bu seger ki atine lileh. Ben ngrestui. Pokoknya aku mau nek gak karo Mas dia, Bu. Iya lah iya ayo tak usahakno. Tak usahakno ben Bu seger ki lileh. Ayo wes, nang tangi ora usah karo nangis ngono kuwi ayo. Mbah. Ibu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mlebu, Nduk. Mbah. Aku wis ngerti. Awakmu mrene iki arep ngopo mbae wis ngerti. Nggih, Mbah. Wis, langsung wae. Ngenten, Mbah. Niki anake kula niki seneng kali tiang jaler, Mbah. Lah kok wong tuane iki gak setuju. Perkara weton. Jere wetone ora cocok. Anakku wis nangis, Mbah aku gak roh kudu piye tak gorene, Mbah. Sik. Meneng sik. Metu macan iki. Iki ngene, Dok. Iki wetone mbae ya wis sithik-sithik ngerti, Dok. Sarate awakmu gelem nglakoni apa ora? Njukuk sarate iki. Guri omahmu kudu mbok tanduri wit jambu alas. Sing kulite ijo. Nah, waktu awakmu kuwi nandur kudu mlangkahe mengguri, ora oleh madhep mengarep. Nggih. Ya? Sik. Iki enek neh iki. Sik. Enek neh.
jenengmu mesti ana hurufe angka Jawa Ra. Nggih. Lah, wong sing mbok tresnani kuwi ana hurufe Hanacaraka Da. Nggih. Nah, nek dipandhom Rodo kuwi bunder. Nah, njaluk memuji karo Gusti Allah. Ya. Supaya Rodo kuwi dadi bunder seser, dadi rumah tangga sok ben dadi seser bunder sampurna. Rodo. Nah, iki bae duwe umi-umi ya Nduk ya. Utawa omong-omong saka sesepuhe bae jaman biyen ya, sing dilewatno angin-angin sing bisik-bisik ning kupinge bae ya. Nggih. Nggih, Mbah. Hong. Hong leang. Jangan terong, jangan lompong, sing gembrombyong kuwi jenenge blorong. Sir pang mudele botong, sir pang mudele botong. Wow! Wis muga-muga Gusti ngijabahi apa sing bakal mbok lakoni. Nggih, Mbah. Nah, terus sing keloro, seliyane kuwi awakmu pengen njaluk apa karo Mbah iki engko yo njaluk karo sing Gusti Maha Kuwasa, Maha Akbar. Mbah iki ning kene mok saderma nglakoni. Nah, iki sing rondok rewel, ketoke iki ibune sing awalan hurufe ngarep kuwi so. Nggih, Mbah. Lah, ger. Nggih. Ah, iki sik ngene, Nduk. Ngene. Tak dono ya, Nduk ya. Pancen wong iki angel-angel gampang, ya. Soale iki wis manjep ning jero atine kuwi wis. Pokoke kudu manut leluhure, nek gak ngene ora oleh. Nah, iki sik. Lerene mung gak nggo gula. Gak nggo gula. Mbah. Supen, Mbah. Ngene iki gak nggo gula, gak nggo teh. Supen, Mbah. Lah iki engko nek ora mandi, ya. Prewangane bae purek terus piye? Gula ra nggawa, teh ra nggawa. Ki mengke kula amperke nggih, Mbah. Nggih, Mbah. Kula amperke mriki, Mbah. Lur kambang. Ulur kambang giang-giang. Muter. Wer. Ya, dimaklumi. Terus iki nggo ngluluhno nimas seger alias segerdu. Wal kedua udu sepatu udu kedal ora kodok ora kadal ora sepeda ora pedal muga-muga entuk rezeki sing halal segerdu muga-muga iso diuntal manut ngene Nduk ya iki mbae ana bedhiti Nggih, Mbah. ana sego jagung Nggih. wis bar iki langsung ndang adus ndang dimaem, adus kramas iki langsung ndang dimaem. Tunggu napa, Mbah? Ya mbedang warak. Wetenge warak. Ya, dadi nek weteng warak, pikirane jernih. Wis ndang mulai. Nggih, Mbah. Ndang mulai. Matur suwun nggih, Mbah. Padha-padha. Nggih, Mbah. Padha-padha. Nggih. Ayo, Mas. Aja mlengak mengguri. Lurus. Wow. Utange Yuparti cek 500. Iki kabeh nek tak total nek do mbayar utang, aku iso tuku gelang anyar neh. Gelangku kurang gedhe iki. Nek 10 juta lah ya untuk gelang pirang gram ya iki. Pengen njaluk bapake Diyu kumpul ditambahi 50 juta lah untuk gedhe. Iki ketok era mlebu segera. Iya, buka yo Mobilnya wakeh ki lho ra. Ya wis Mobilnya sesak menake. lah yo delok ji loro 3 4 5 wae lah ra. Aduh demek-demek kok nek lecet ayo wis. Assalamualaikum. Kok sepi ra? Ayo ra. Assalamualaikum. Sing tak dudukane ra. Assalamualaikum. Bu. Assalamualaikum.
Sopo cah iku? Lho, Bu, enten napa? Yo, ibu enek yo. Ibu, sekedap kula timbalake pinarak riyen mriki lho. Iya yo. Walah Ra, omahe Ra, apike Ram Ra. Iya, Bu. Iya, ki sok omahe wesi kabeh Ra. Tembok kabeh. Ora iso ki tikus-tikus cicak-cicak pleset ra iki. Lah apike ya, Bu. Iya, ngeri ora? Wong sugih tenan ra. Halah Ra kok ngerimen ngene ra bakal merotuane. Monggo saking pundi niki? Bu Seger, kenalkan iki kula ibuke Rara. Wonten perlu napa mriki? Ngenten Bu, ngapunten sakderengipun nggih Bu Seger ganggu waktunipun Bu Seger Nggih, iki. pripun? Kula niku ajeng nangkletke Bu. Niki wau anake kula iki ndek wingi-wingi niku nangis mawon ben dinten. Ben dinten niku nangis, kula tangkleti tirose kalih Mas Dio niki ngomong nek mboten disetujuni kalih Bu Seger. Niku jane ngenten napa to Bu? Maksude niku kok mboten setuju niku alesane niku napa? Kula pengen ngertos. Ngeten Bu nggih. Teng keluargane kula niku ket Mbah Buyute kula canggah waring orang-orang napa niku nggih pokoke manute niku weton Bu. Weton niku nek mboten gathuk niku kula mboten saged. Dinapak-napak kula mboten saged. Lah nek ngenten iki Bu, pun sami-sami senenge, bocah pun sami remen, pun cinta ngenten iki. Diitung nek tiba pati terus pripun. Lah mengke nek mboten mati bocah mati kula malah kula mah rugi. Niku lak meng itungan Jawa to Bu. Lah niku pun kula nggih ket biyen Bu. Niku pun kula hitung ritik. Niku nek sampami nggih saumpami niki. Nek pun anake kula kadung seneng, dan niku hitungane weton nggih apik. Nggih kula setujoni. Lah niki mboten kula hitung bolak-balik mboten sak temoke. Mboten saged niku. Kula mboten saged pokoke dinapak-napake mboten saged. Walah, bulakan nek paman hitungan weton mboten cocok. Kan enten penangkale Bu, enten penangkal napa nglakoni napa pokoke kan istilahe saged niku diusahake kangge mereka bersatu wong pun sami remene. Lah nek tiba pati mboten saged, tetep mati niku mboten saged. Ditangkal napa-napa nggih mboten saged. Niku pun kula hitung ritik niku. Kersane sugih, pati, jodoh, maut niku kan Lah, kersane kula niku kan Gusti to Bu. nggih. Mboten itu. Lan jenengan kula Bu kok ngertos weton-wetone anake kula kan dereng ketemu kali kula kali anake kula to Bu. Lho, sampean aja mandang aku rendah ya. Aku ki ya info ki sing marani aku, gak info sing tak goleki ora. Kabeh info marani aku. Aku moto sumber kon dindi ngerti. Anake sapa? Silsilah iki aku ngerti soalnya mata-mataku ki akeh. Wong padha maro aku ngekei info akurat. Aku pokok emak nek gak Mas Dio, Bu. Wis ora aku ora setuju. Aku ora setuju, tetep ora iso. Ora iso pokoke. Bu, bojo kolot-kolot dadi wong tuwa ki. Bocah ki jenenge pengene ya wis seneng, padha-padha seneng. Seneng ora matuk ora iso. Ora iso Bu, aku gak iso. Lah kene iki lak yo anak payu-payu.